Wis tenan bro, kowe bar tak tutuk lho. Kudune bali putrane kok. Urung, urung. Urung. Kowe wis. Aku curiga. Sepertinya pria ini ingin meracuniku. Ah. Ini bukan racun. Ini obat perangsang. Sang, iki mau enak kaji nanti maksud, dari ini sarungan, kaji ini sarungan gitu, ure ini ura dewi ura wanita dewi, ure ini gak kodam lagi, kodam lagi nyeluman apa lagi, iki rencana ngarep mau lo pak, iya, iki mumpung lagi spiral, iki dia spiral, spiral, spiral lagi KB, spiral lagi KB, sehingga ini kok terurai lo. Wis di sepira barang ora lagi kok periksane sono ngecek kan KB kan ana masane to kuwi. Kuwi kok ngecek nene lha kok diune nang dokter iki. Nah, krek iki dhewe ya tekan kene iki piye lho wis dipateni ngene kuwi ditetel apa enggak ngono. Piye ya si anu lho. Kuwi spiral. Lah iki anu bat. Iki hari ini rada rame enek Pak Aryo ya to Aryo Panangsang. Karo enek Dalbo. Dalbo Kendang. Dalbo Kendang. Dalbo iki ketua komite anu PHB. Apa PHB? P. P Pemuda Harapan B Brengsek. Pemuda Harapan Brengsek. Koordinator lah ya. Iya, koordinator ya, PHB ya. Wilayah Kulon Kali. Iya, iya. Ya. Kulon Kali ndi? Omahmu ndi, Bo? Aku Kertosari, Pak. Kertosari, Kertosari. Anu Gedung Banteng. Kae jenenge Sukasari. Suka senang nih kan. Suka senang. Suka senang. Dung Banteng suka senang. Dung Banteng suka senang. Saiki wis ora senang dikukuti kabeh. Oh iya iya iya. Tapi biyen SMP aku tau lho. SMP yo tak omongi. Dadi anu Mbak, tak jelasne yo. Jenenge Kedung Banteng yo. Daerah-daerah Pondokede jenenge Kedung Banteng kuwi nggone lokalisasi. Lokalisasi lokal iki lokal sasi iki ya bulan bulan iki lokal ya berarti ya bulan iki lokal ya semoga ana bulanan nang ngono kok ya wis ya kuwi omah kebetulan kuwi cedek-cedek karo nggonku ndes aku kono lah kanca-kancaku SMP iki omah jero kono Pak yo omah iki jero kono dadi pendak-pendak ngono kocak pacar arep barbaran ngono kuwi mesti mlebu jero kono ngono les kok bocah SMP bocah iki les lah ada suatu masa iya omong aku ada suatu peristiwa iki sing aku pas rono kuwi gitu. To kuwi digluwo jlok iki karo penjajah-penjajah kuwi karo mbok-mbokane orang ngono dadi kok aku liwat ngono ini dhewe jenenge sik bocah ya to lha kok apa enek sing jlok ini nyapa le kuwi biaya tekan ngene mbok murah ning kene ya mbok iki piye to ya aku aku jenenge ora ati jenenge maksud iki oh padane kowe ya mbokku aku ngono ya batilku ngono tapi jenenge sik bocah kenyirawani aku rawane untunge pas budal ya nek pas mulie ngono aku wis kena formula apa sih formula apa aku ngono SMP lah sing ngomong mau senajan to roda aku sik roda apa jenenge anyaran tak jajalne tenanan to ngene lambo-lambo tak lambo-lambo blinjo apa ngono wis kaya ngono mbokmu ra ning kene jare lung padane dangkas samu ya mbokmu mbok kurang ngene iki aku ngono. Tapi untungnya anu bat apa jenenge saiki wis dresiki. Saiki wis dresiki. Tapi petilasane ketok iya nek. Petilasane ya. Iki adilane paling Pak dhewe kowe. Ora tahu aku ora ro aku. Eks lapangan tembak. Lapangan tembak. Ya kuwi ning taruban isik ngono. Cacah wedi ngono bareng bar kedolan wedi ngene mesti. Mak bis nendi? Lapangan tembak. Ini nganjuk. Ini nganjuk. Orang yang gede. Kak, lo ke apa man? Tuan gunung ini. Cep. Lo kaya sih tau penyuluhan KB ya. Sampai jenungnya. Sampai ya. Nang gede. Iya penyuluhan KB. Rono kita tak kira pelan. Hah? Kok pagar duur ini. Ini pos sekolah. Lalu lapu di padang. Kayak lo. Ini apa? Kayak rungan apa?
lintas akademisi. Kok maksudnya kok nenek ngene tak potong ya. Kok nek sekolah kok apa rentang umure kok dawa men dadi lintas generasi kok pikir ngono. Iya teh pedur kok rapi men tenan. Kok lintas pendidikan bener. Sekolah nopo? Aku butuh bergurune ngene ngono ya. Langsung ae. Sekolah kanuragan iki. Kaya kaya ngono. PLTD malah de. Arek saya tetekar enek. Gambar yang mau sentral anu papan seno apa? Papan seno papan seno papan seno pengerti apa be? Papan seno ya papan seno papan seno takal dewe jadi kaya ngomong papan seno papan seno papan ini sampai ke panggonan seno seno ya seno kuwi mepe-mepe senok di sini kono kuwi lah kuwi ojo sok kono pating telajak ning kono garing ceplok dhewe garing ceplok dhewe iya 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 kuwi lho apa dadi ngene po wis tau urung po apa urung aja iki iki ning mlebu motor brengsek sebagai apa apa jenenge koordinator PHB kuwi mau digadang-gadang untuk memperbaiki motor brengsek edukasi dadi sok ben pemula digonan barengi gak kaget deh. Lah nek kaget njingkat lho. Ya iya, njingkat. Wong rono ki urung karuan nek rono ki. Lutuk. Lutuk ya. Ya nek sing rono lho perkondom. Lah bang kuwi lho. Mutakan ane yang urung kuwi kok. Ya lho perkondom. Ya perkondom. Iya ini. Aku urung tau tapi nggon-nggon ngono iki. Tau ae. Saiki urung tau. Saiki usahane tutup pisan ya. Tuh gak ngerti. Iki sing ngene dong bandeng tutup. Mbok nek cara kancaku biyane sampe ne playune nyanti gak ngerti. Tapi mbiyen kuwi rezekine lho masalahmu koyo ngono kuwi. Dadi kuwi mau ya apa jenenge kancaku enek sini jero tapi ada sing jaba juga. Dadi enek desa jenenge apa kuwung nek wong ngerti ngerti lho. Kuwi sing danyang ngulen kuwi. Dadi ning aku SMP iki kancaku sing kono kuwi aku mesti jagol ning kono enek pertelon ning kono. Pertelon sing idul parane ning Dumandeng. Aku mesti jagol ning kono. Pendak-pendakno enek mobil niku moro takon nggon. Pernih lah gue motor, gue rong pulau, gue 10.000, gue dulu gue, tapi jalan dok ya tadi, udah dulu tapi udah apa sih ngarani gue? Verguso apa sih ngarani boy? Oh Vergu, Angelo, Angelo, dua Angelo, antar jemput nanti, itu ya tuh. Tapi ki anu antar jemput apa itu nih? Garangan, antar jemput garangan nih, tadi ini oleh dua rong pulau, oleh dua 10.000. Tapi cuma semuanya lah, bisa umur SMP yo. Ya oke, bisa oke. Tapi yang oke-oke pun tak ingin tukar aku ya, bukan aku ya. Lagi ini aku ada. Tapi sih toh, nak kau kono. Bareng ngumpul ini, yo. Sempat kepikiran kau berengah. Oh, rawu si SMP ya. Aku SMP ki polos, sumpah orang kau ngunung. Yo, orang kau polos, sumpah salah lombok, boleh ngerti. Orang ketok, jelas. Jangan tak lombok, orang kau ketok SMP yo. Bos segera gedokan hijau. Makanya kata SMP mau moro neng gedung Mandeng. Tujuannya ngasah lombok. Ngasah lombok diulak bisa dulu. Diulak campur di terasi atau terasi organik gitu. Terasi organik jora. Ruruh toh, ruruh toh. Nangir balas tumbas terasi. Kuwi sok be ana aku pas oleh atrasi organik tanganku tak butle kresek tak ambok niku. Pandhe pas oleh kuwi atrasi organik kuwi. Mbak Midu kuwi. Gak ngerti aku ngomong apa. Lha iki gagal kek kan mau ngomong-ngomong apa? Lha atrasi organik aku wis polos ora ngerti apa-apa aku ya to. Sing mbok omongke apa ki, Mas? Lha wong dalbe ngerti apa nek kowe kok iso. Aku sekolah urung mentas lho. Jura dong apa-apa aslinya. Lah ya kudu bakoe iki jane harapan kita besar harapan kita dengan adanya kamu di perguruan ini di Padepokan ini kamu bisa Padepokan. Iso regenerasi ini jadi besok regenerasi ini sing api-api ngono ora kaya ngene-ngene iki ngono lho. Lah ya. Saiki ngene iki ngono kuwi. Saiki tak lakon lagi misi visi misimu ning motor brengsek iki. Kowe pengen sirmu jeneng angan-anganmu cara sebagai pemuda ya pemuda harapan brengsek angan-anganmu iki kowe asline pengen piye to?
tak takon jare, pengen kok go nyandi iki. Yo sing jelas ki memperbaiki generasi seterusnya. Ah rumah samu bosok-bosok ae bajingan iki. Iki tak tak pancen sithik lho ngeleng-eleng dhewe. Maksudmu ki opo? Ora terima bosok, ora terima harapan brengsek. Dadi kan dadi harapan ya to. Mau memperbaiki bajingan lho berarti sing rawas-rawas ki ora bosok ngono. Ora terima bosok kemlekeren. Lho omongane ora sinkron. Nek omong lambene omong memperbaiki tapi nyambung tangan. Ya ngene iki lho lakon-lakon apa jenenge. Heh. Dari peripan apa. Lah iya lho lambene omong memperbaiki untuk water brengsek lebih baik. Lho lambene ngono tangane nyambung. Ngono tangane nyambung. Ya ora karu-karuan. Ki nyambunge bener pisan. Wis wali wis dhek. Wali dhek nyambunge tangan tengen sing dicok dhek ya. Dhek anu apa sejene apa kuliah dhek nyambi gosam. Ambune apa ya Mas? Hah? Gosam iku. Gosam iki gosambong. Pesenane lho ya. Ning gone aja ngono kae lho. Ning aja enak gosam men. Biasane kan gosambong. Kukar, kukar, gofood, gofood. Nah, iki gudring ya enak. Gudring. Gudring ora ana gudring. Gudring cocok enak. Enak go service sing ndak ru. Nebak. Enak nek gosam yo mau yo kuwi-kuwi. Dapuramu ki gosam. Jadi kan antar terop ya gitu. Aku mau apa pati kita dalbo jadi ngedalbo aku ya aku mau masih bocah sih nom ya senior gitu. Tadi koordinator pemuda rapper brengsek mau ini cerita lucu saat pedalbo gitu. Tadi wingi aku pas ade itu tanding batu ya gitu. Ade kan ceritanya luwe keluwe yang tulung agung mampir lah nih warung tendo Lamongan kan kayak bisa ada pesen yang ayam, apa lili, tempe, segala macam pelu hati langsung kan normal. Wih. Lah terus dia ini kok pesen lili. Pesen lili, koncone ini. Apa ini hewan-hewan darat atau hewan laut, hewan laut, hewan air. Hewan air. Lili, lili laut, enak jauh. Sopo melatuh tau ini. Kalau ini iwak ada selili. Terus kuih lah, lili ini ceritanya bar digoreng kan panas. Karena aku kita selamat nih, dia kan kepanasan. Tak jelam nih, karena nih gue STD nih, dia penyulit nih langit. Karena gue, kalau gue ya kita lebih gue punca. Kelakuanmu ya. Ini nih video nih Instagram ada tulen gue. Nanti lele goreng gue, gue yang baca lele gorengnya dapur harus sering lawil celup nih STD. Kau ngasale ke banyu tu deh kalau jauh rekor-rekor yang darat barangnya apa? Kau kembalikan ke kodratnya. Karena ini kau. Wis beda konsep ya lah iku. Kui kui dah boleh. Nek iki area iki aku gabur kau neng dangdutan ni. Wis pendak-pendak dangdutan geger mesti ada deh wis. Orang gue bisa ambil dulu, aku dapuk tukang tipung gitu. Yang gue ruame kita ingok itu ya Rio. Aku dapuk penyanyi gitu. Yang ngarep juga terus sana, tak ingok itu ya Rio. Ayo nih gitu. Terus aku dapuk penonton gue. Enak semua atau aku plung. Semabut terjut di gawalnya polsek. Musuh gue ya Rio. Polsek ini musuh gue. Ikinan. Terus pokoknya rusuh neng dangdutan. Sembarang apa iki tersangka ini. Kang onar ini. Itu kang onar neng dangdutan mesti deh. Sembarang kalah. Dek ngarep Dewi kok deh. Iya. Nyapong nuk. Nuk nyapong. Nera onar nuk nyapong. Iya rawon. Lagi ini rumah sana. Nunar emang panggul-panggul. Ini nangalnya. Jadi canan ke yunonar. Iya. Karena gede rosleng ya. Tapi gendera ngono kuwi slang ora oi mbok tanggapane opo mesti gendera ora peduli to timbang kok gendera inalai kuwi kebangetan mesti kebangetan ya depo tak takon mbok ya kowe iki gabung to dadi agen motor bensin iki sampe tahun adik ngomong agen iki agen bener tok keren ngono. Agen yo yo. Rong tahun. Pertama mlebu pas kapan to, Bu? Melumu kapan to? Pertama iki. Pertama ning pantai opo kowe? Aku oleh Pedro ke pantai opo, Bos? Oleh Pedro piye to iki? Kuwi oleh Pedro lho. Kan ngono piye jare Pedro jare dolan insyaallah Pedro jare nek ngomong. Pedro. Melek klopo. Golku selamat. Kuwi ning anu kuwi. Mutiara. Oh ning Trenggalek. Trenggalek. Mutiara.
Terpertama kuwi. Aku yeah. lali ya wis gak sadar aku ya. Pertamamu. Melu pisan yang pertama aku ya. Mau benda-benda jatuh yang repot ngono. Repot ndelok dangdutan kuwi mau. Onar ya to. Onar dangdute kowe. Wis dadi kuwi tahun pira ya? Rong tahun ya. Yo 2000 iki. Wis prono sprene iki ora le download apa-apa iki koyo. Iki tenanan to ora jane iki. Sirmu piye? Ngen-ngenmu lho. Iki adewe iki ning menggantungkan hidup kita itu di sini ngono kaya iki. Iki kan ora maju bisnis motor bengis iki. Terus lanjutane iki piye ngono lho yo. Piye? Iki nang solo-solo kono barang mesti ora lah. Ya iki aja wis yo gawe inovasi-inovasi apa ngono lho. Ora kurang malah nyalah apa membuat motor bengis lebih baik matamu. Rumang samu iso. Kan sesuai karo jenenge agen mau ya kaya. Sing-sing episode wingi kaya kan aku omong tau ya jadi lah dipikir harapannya lah dipikir yeah, terus kita ingin ngok jeru ini Aryo aku udah gelem matuneh ngono lah iki kudune gak jule lho kene kanca-kanca kuliah kulo solo ngono jadi yo sing ketoke keker ngono kan beto keker apa apa ora apa apa penting ora ana guru menjinge lho ya ora ana jakune ngono ora apa apa kuat-kuat ngusungi aku mah ora apa apa. Misalnya kowe kuliah aku nyandeni mesti kongkoni kowe wong terus yo arene kowe kudu duwe anu duwe apa jenenge. Mereka tuh dulu, cok, dulu apa sih? Mereka tuh dulu apa jenenge dulu, apa junior, junior. Junior. Juga senioritasnya kan, orang paling kau itu kau tuh dekonco, tuh kongkonan yang dulu. Orang yang pernah tuh, berarti kau tuh kendel dulu. Kendel ngelawan hari ini. Ayo, lawan kau tuh. Wane nono, wane nono. Ngene, wis tau duwe sing sakbaraan gitu. Tapi kok yo panggah aku sing enek ngono iki lho. Oh iya terus ya apa semule. Jatah mule kuwi. Terus anu ki ya wane nono ora apa-apa kok wane ini paling yo gede kick group. Ora ora ora. Ora ora. Ora ora. Santai ora. Sing ora saiki. Sing tuwa-tuwa iku kan. Apa? Ngincer mboke. Lho. Ayo cacahe jenengan gati to karo wong tuwa kan yo jenenge wong gati yo ora kok. Kuwi ora kok ngincer mergo gati perhatian. Oh iya. Tak jelasin sik yo. Sari ngedrungokne wong ngendi lho. Tekan pawon lho iki. Iki tekan pawon lho. Iya nek sing masak ora ngrungokne podcast. Wong pawon repot. Iya, dadi ki enak. Ya barak ini dabo kuih, sangkal naruh dabo melebu motor brengsek jenenge Samsul ngono ya. Sul aku ngono kan ngini tamu wiki ya timbang kangenan apa kan benda-benda dean wiki ora pamit nganti kunci mobil barang katut tergowo kan ngono ya ceritanya baci ngajak dulan yang ditau iya iya tak mau ingin lho Sul timbang apa jeneng wiki wong pak wiki wong gelagleh aku bucah gelagleh wiki wong dulan takkan pamit takkan maamsi kan iam jera gelem kan ngono. Mending ini Sul, mbakmu lebok no grup, jadi penerti. Jadi dana biye kan ngono aku. Terbuka, transparan. Terbuka, transparan. Asli kan kuwi, sini dikejar bocah-bocah ke. Wong-wong ke. Iya tak ya. Apa-apa, sini dikejar apa nih? Kuwi mau, terbuka, transparan. Iya kan kuwi ngono loh. Api ya. Api. Jelalah kersane ngalah. Jadi boleh grupa no. Wes telepone grup. Kok aku rene? Tak rene. Ah, grup iki. Grup iki. Grup iki. Grup iki. Ya grup wong telu. Karena Samsung limo aku, Samsung karo boke mau. Jo genggek. Kuwe kulo sing genggek. Kuwe cirate. Ya yo iya. Kok aku rene iki, Bu? Iya, iya grup yang bisa bos. Menunggu dia. Kau mas gula ini harus bawah pak. Ini harus bawah ini. Hanya orang-orang tertentu. Harus bawah. Jadi tak mau barang boleh anu yo. Bir anu, kok bo? Kleru jo, sol, sol. Mau aku nanya lucu nggak mau ya? Iki harus bawa. Wes gula anu sak grup jenenge Samsul wis kuwi gendhi. Tenanan iki. Gula ana Uber, Mbak. Uber. Tenanan aset iki. Aset. Wis ana apa ana di dipangan dhek ya. Aku apa golek nang golek kadernya to. Golek kader. Golek kader. Kaderisasine to iki. Wingi jenenge aneh ning Instagram iki wong Mas
nek pengen melu piye aku ngono. Heeh. Sepaton. Sepaton. Eh, melu piye no? Lah aku ya bingung jawab e. Wong iki sapa gak genah, maksudnya gak. Ora ya sing mbokmu aku ya. Ya ora ora gandeng karo sapa-sapa aku ya gak wani tak dhewe anu maksud iki nempo ngono. Ya gak sembarangan wong iso anu lah. Kudu enek. Ora kok pilih-pilih ajane iki. Oh gak. Nek ya mau lo. Iya. Ya padha minimal padha karo kuwi mau lah, Samsul kuwi mau lo. Syaratte kudu enek sing gawa. Iya to, sing gawa enek sing gong jero mbok sapa, mbok dalbo, mbok aku, mbok Aryo, mbok Soine, mbok kowe. Iya. Apa diterne waline? Kuwi ya iso, syarat kedua ya to. Iya. Diterne waline. Daftar ulang ngono karo ngono. Iya, wali itu lo. Diterne waline. Rekomendasi wali ya iso. Kuwi syaratte. Yo dhek lek anu pengen ngerti kan waline sik dijak. Bocah iki bocah ngerti ngono lho, waline bocah waline. Jelas bocah lek gelem kan mesti ngerti ngono lho. Ngono kuwi iki. Waline sing urung ngerti. Ndang wayahmu lho bos saiki, Bo. Golek-golek sapa ngejak cacah ngono lho. Realisasi. Yo panggah selektif sik. Engko kadung. Apa sih cacah bareng kerabat-kerabat sik sama pengen. Nek pengen dolan ya. Nek pengen dolan sok. Engko ngikuti ae ning Instagram. Engko iki. Syukur enek kuwi mal apa? Wali murid. Wali murid ta. Iya ta. Wali murid. Murid sing sol ya ta. Sol. Los. Los. Iya. Los. Iya. Iya. Kuwi nyapa dhek kuwi karo ngono. Iya. Kayak begini ya, nyapa acara apa gue jaga kakaknya alasan ya, nutak ngomong benda-benda kayak itu kan alasannya maya loh, aku sih nutuk maya pak, jak itu kan mau nutuk tapi juga saya nutuk yang kona iya masuk itu gila ini tindak dewi, kenapa pas camping itu gila ini tindak dewi, nutuk yang kona yang alam terbuka kan, kalau bisa dikira pengen tuh ya order ya tau order skip ya bang? Bo. Ning alam-alam terbuka ngono kae lho. Sapa ngerti iki engko pas ngono ya to. Pas ngumpul ban kuwi. Pas ngumpul ban kuwi ning ndure kok monggo ya to. Cuwok tanumu, cuwok kecengelmu. Ku dadi Spiderman ngene lho. Ku nek lemen. Cara kaya. Tapi kok wih, mau sama kok Agus Muhammad. Eh, metune sama Agus. Iya. Agak gundel ujungnya. Agus agak gundel ujungnya. Agus agak gundel ujungnya. Sobek.